Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Agama Sekolah. Halo pemirsa, selamat siang. Menu kali ini beli sayur di ibunya Mbak Dian. Ini sambal panggang, sayur asem, dadar jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo pemirsa. Mulai sekolah lagi senangnya seger-seger bersama, mohon maaf ya guys yo. Lepok anak ora dikek sayur asem yo urung doyan bocah cilik guys yo. Mang wis dipangan siji tempene. Nah sekolah nembel ge ora entek separo. Entek separo tok. Bedanya kehidupanku yang ini pemirsa mas sekolah leren metun dia guys panasnya ra umum. Picak-picak lho belum delik guys nang kamar mandi. Burine kamar mandi adem. Saking panasnya pemirsa. Alhamdulillah seger. Ini kurang ada langsung mangan yuk keok tenan ya pemirsa. Wah nasi ini, aku mulane aku sekolah sekene ae, kene yo ana nang desane dhewe ben desane iki ana muridé juga guys. Wah kok ora benih kok orang lomba niki sarapan. Macam acting ada nih pemirsa. Bos jangan sampai ora ono. Boh.
Gerapi cuwel misal dadi mangane ku nisarono jejarene. Lepan. Manis kan jujur. Saya gimana pemirsa esok urung sah. Udah ngobani anakku sik budal di sekolahan. Telat mangan sithik terus potong perih. Titik kuloro pemirsa. Didol yo ora payu, mati yo ora ndang mati. Aku nek pitik loro gak wani guys, tak beleh. Gak wani aku. Ora mati tak pendem. Awalnya ku biasa lah teladungi pitik-pitik sing tuwek. Aku gak nyalano guys urip nang desa. Tak kurungi nang mburi pemirsa. Ora gelem mangan. Kudune diloloh. Saisah guys. Penggawane ngene iki pemirsa. Wong wedok iki gaweane ora ketok tapi akeh. Sama. Kenapa tak sih nekenet karena memang wayahe ya kecil ya. Sak njupuk itu aku. Mbek nganggo pitikku sik aku. Mati apa urip iki? Nyepuk ro ae. Kayak mangan. Mati ora mati, urip. Kayak banyu ya. Mari ngombene dipancani yuk. Iki sum pitik loro pemirsa. Nang pitik do murah. Ini udah diombe. Gak gelem ngombe, gak gelem mangan. Tampang garap telat mangan. Tek. Kan jeruk mangan pusi. Ini jeruk mangan, guys. Mangan ora gelem, ngombe ora gelem. Wong cah kon mangan mak. Lah pitik nek gak dikek ora gelem. Ngombe. Ya wes.
senengane iku wae ditabraki banyune kok. Man. Wis saya tak tutup dulu ya ki mang pengen pitik, guys. Pitik loro. Wis pokoke aja lali kok sampe kok Mas Goblong. Kewan cah ra dunung cah aku ae mangane ora dunung. Nek wong loro cah. Ya ndang mangan, Dik ndang mangan. Budal kok jujur, Dik ayo mangan budal nurut dunung paham. Lah kewan terima kasih. Mohon maaf jika ada kekuranganku dalam kata-kata bersikap. Ya tujuannya saya di sini itu konten tidak pernah ingin merugikan siapapun. Ya kalau tidak sesuai dan kiranya pemirsa saya mohon maaf. Seperti kita selalu mendoakan karena doa baik kembali baik. Karena segala sesuatu doa itu yang baik akan berujung baik ya. Tetap semangat. Aja lali like, komen, subscribe, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harus tangan sih guys.